Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqsidus tsani al-mardudu bisababi syaqtin minal isnadi. Utawi maksud kang kaping 2 iku hadis mardud, hadis sing tertolak kalawan sebab keterputusan gugur saking isnad. Al awalu al muradu bi syaqti minal isnadi. Dari kang awal iku kang den karepaken kalawan gugur saking isnad ku apa maksude? Al muradu bi syaqti minal isnadi inqita'u silsilatil isnadi bisuquti rawin au aktsara amdan min ba'dir ruwati aw an ghairi amdin min awwalis sanadi aw min akhirihi aw min athnaihi suqutan zahiran aw khafiyan. Dawa utawi kang den karepaken kelawan gugur saking isnad iku nerima pegate mata rantai isnad kelawan sebab gugure siji rawi atawa kang luwi akeh amdan hale sengaja saking setengahe sakehe prawi atawa saking seliyane neja saking awal sanad atawa saking akhir sanad atawa saking tengah-tengah sanad kelawan gugur kang katon, kang nyata, kang dohir atawa kang samar. Jadi sing dimaksud karo saktun minal isnad, keterputusan isnad bu apa? Putusnya mata rantai isnad kelawan sebab ilange siji perawi hadis atawa luwi baik sing sengaja oleh sebagian perawi atawa tanpa sengaja. Baik ananing awal sanad atau akhir atau tengah-tengah kela baik atine mak keterputusan kedeleng atau ora kedeleng. Oh maksudnya sing arah saktun minal isnad ku mengkonon bocah. Asani anwa'us saqati utawi iki iku sakehe jenise sakat putus isnad. Ya tanawwa'us saqtu minal isnadi bihasbi dhuhuri wa khafaihi ila nau'aini. Nerima kewarna-warna apa gugur saking isnad kelawan ngitung atau mempertimbangkan zahire saqat lan samare saqat nerima kewarna-warna maring rong warna. Huma hiya nau'aini iku saktun zahirun. Pertama saktun zahirun putus kang zahir. Wa hadza nau'u minas saqti yashtariku fi ma'rifatihil a'imma wa ghairuhum minal mushtaghilina bi ulumil hadithi. Lan utawi ikilah warna iku saking gugur kang nerima sesekuton ing dalam ngawruinane saket sapa sakehe imam hadis lan liyane aimah nyatane si goer saking wong kang ketungkul kabeh kelawan sake ilmu hadis. Wa yu'rafu hadza saqatu min adamit talaqi bainar rawi wa syaikhihi. Lanten kawari apa ikilah putus gugur ki saking oranane saling ketemu ing dalam antarane perawi lan gurune si rawi. Imma li annahu lam yudrik asrahu au adraka asrahu tapi lakinnahu lam yajtami bihi. Ada mutalakine ada kalanya anak kalane karena setuhune si rawi iku ora nemu ya si rawi ing mangsane syekh atau nemu ya si rawi ing mangsane syekh tetapi ne si rawi iku orang nerima kumpul ya si rawi kalau syekh. Bisa jadi memang ora sejaman antara rawi karo syekh. Bisa jadi sejaman tuman adamul istima' bainahuma ora.
ora kumpul. Walaisat lahu minhu ijazatun wala wijadah. Lan oranana iku kadue sirawi saking syekh apa ijazah lan ora wijadah. Ning kono ana footnote apa ijazah apa wijadah. Lidzalika yahtajul bahitsu fil asanidi ila ma'rifati tarikhir ruwati. Oleh karena itu, karena mengkono-mengkono kan disebut hajat sapa wong kang neliti hadis ing dalam sake isnad hajat mari ngeweruhi sejarahe sakehe perawi. Li'annahu yatadammanu bayana mawalidihim wa wafayatihim wa awqatabaya waktun ya wa awqata talabihim wa irtihalihim wa ghairi dzalik. Karena satuhune tarikh ruwat iku nrima ngewengku ya tarikh ruwat ing nerangaken sakehe kelahirane ruwat lan sakehe atine tarikh wafate ruwat lan sakehe waktu belajar ruwat dan perjalanan ruwat lan diane mengkono-mengkono kang den sebut. Jadi bagi peneliti hadis wajib ngaweruhi tarikh para perawi. Karena lamun anak seperti atine anu diteliti siji-siji ki. Si Jabrik or si Jamblon an Jamblon cumpama. Si Jabrik iki tahun kelahirannya kapan harus Jamblon? Oh ternyata orang mungkin si Jabrik ngeriwayat hadis si Jamblon karena apa? Beda zaman kelahirannya ada. Berarti ki or bener. Nan maksudnya. Jadi lamun kita pengen weruh apa jadi ahli hadis harus weruh tarikh ruwat. Wa qad istalaha ulamaul hadits ala tasmiyatis sakti dzahiri bi arba'ati asma'in bihasbi makanis sakti aw adad ruwatil ladzina usqitu. Lan teman-teman wis ngenggo sapa sake ulama hadis ing atase ngaraninane gugur kang dzahir ki ngenggo kelawan papat sake aran kelawan mempertimbangaken panggonane gugure atau mempertimbangakane jumlah sake perawi kang den guguraken ya alladzina ruwat. Wa hadhil asma'i lan utawi ikilah sake aran iku hiya atau al awalul muallaq. Jadi saktun dhahirun iku berarti ana papat. Jadi keterputusan isnad iku terbagi 4. Papat iki mempertimbangkan tempat gugure hilange perawi lan jumlah perawi sing diilangaken. Pertama muallaq, hadis muallaq. Watsanil mursalu lan utai kang kapindho iku hadis mursal. Watsalisul mu'dalu warabiul munqati'u. Jadi kudu diawang. Saktun dhahirun. Jadi saktun minal isnadiku gugur keterputusan isnadiku terbagi roro. Ana putus sing dohir, saktun dohir, ana saktun khafi. Saktun dohir ku ana papat, mu'allaq, mursal, munqati, mu'dol. Kebagi. Mu'allaq, mursal, mu'dol, munqati. Dawang jo. B saktun khafiyun utai kang kaping 2 iku gugur kang samar, gugur perawi kang samar. Wa hadza la yudrikuhu illa al-a'immatul hudzaqul muttali'un ala turuqil hadisi wa ilalil asanidi. Lan utawi iki saktun khafi iku ora nemu ing hadza angin sapa sakeh imam hadis kang cerdas-cerdas kang atine mekono ngimplok kabeh di mutali ngimplok or bagus teman kang ngelongok kabeh ing atase sake jalur periwayatan hadis dan sake elat-elate sake isnad. Lamun saktun khafi ora mudah ngeweruinane ya lamun saktun sing dohir mah mudah lah dianggap mudah lah walaupun bagi kita sulit tapi bagi sebagian ahli hadis mah ya saktun dohir karena gak kedelang ya mudah lang. Tapi lamun saktun khafi keterputusan isnad sing samar makanya niki ora mudah. Sangat sulit kecuali bagi apa? Bagi sing khudzaq imam-imam hadis sing memang wis kompeten di bidang.
Walau tasmiyatani lan iku kadue saktun khafi iku dua nama, iku aran roro. Wa huma lan hiya tasmiyatani iku al awal mudallasu. Hadis mudallas kang den palsukaken. Wasanil mursalul khafi lan untuk kang kaping 2 iku hadis mursal khafi. Kan ana mursal ka ning saktun zahir. Ana mursal khafi ning saktun khafi ana maning mursal. Wa ilaikal bahsu fi hadhil musammayati tis'ati ay sittati mufassalatan ala tawali. Lan iku maring sira utai pembahasan ing dalam iki la sakeh nama-nama aran kang nenem ge kala kang den tafsil ala tawali sebagai berikut al muallaqu. Wa ilaikal baksa ya salah ya. Ilaikal baksa. Lan atin netepana sira ing ngebahas. Oh ya, salah. Bener lah alina aku ke. Ilzam ilaika wa ilaikal baksa. Lan netepana sira ing ngebahas. Neliting dalam ikilah sake nama-nama kang nenem hal kang den tafsir ala tawali sebagai berikut. Wah, ing atasnya noli-noli. Al muallaq wallahu alam bisawab.